kaum Awiguna Sekaring bawana langgeng. Wisogeni adhiku, aku nimbali wisogeni adhiku awit aku ki sedulurmu tuwa. Yen perlu iringane mandheg, aku iki sedulur tuamu. Aku mbabar dhisit sadurunge kowe mbabar. Wujudku banyu putih iku sing diarani wah muka. Wah kuwi tegese banyu kawah muka ki ngarep. Banyu kawah sing mbabare dhisiki punang bayi. Pengerten kang gampang dingerteni supaya ngangsalake nglunyokake dalan. Aja dianggep aku ki kandha porno, aku omong sing patut tak omongake. Jenenganku wah muka, wujudku putih, iku mau ngangsalake margi siwi, margi dalan siwi bayi. Supaya gangsar pambabaring jabang bayi. Adhiku iso gede lan nyuwun ki sing banget sapa wong kang temen bakal tinemenan. Jadi Max, kowe kepengin kagungan gambaring jagat pribadi. Adhiku iso geni, aku tak ngrewangi supaya kowe duwe gambaring jagat pribadi. Ngrewangi nyuwun. Ora-orane kowe nyuwun aku sing maringi ora. Aku ngrewangi lehmu nyuwun supaya enggal kapimbadan. Mulane kowe sing emut karo aku. Yen dina pambabaring jabang bayi aku wene ana karman bubur putih. Adhiku iso geni, aku kadangmu tuwa. Wujudku abang. Aku sing jeneng Ari Muka, ari-arimu aku. Mambarmu ora doh karo aku njogo karo aja nganti ragamu rusak. Kowe lagi duwe penyuwun, aku ngrewangi penyuwunmu enggal kasumbadan pikantuk gandarane Gusti kang gawe urip. Dudu aku sing maringi, aku ngrewangi nyuwun. Lho, aku tresna karo kowe. Yen kadangku iki wah muka wujude putih, aku wujude abang. Jenenganku Ari Muka. Yen kowe tresna karo aku yo tresnani kowe. Dina kelahiranmu yo dina kelahiranku. Aku sediake karmanku bubur abang, Grup. Iku kaki esta ana marang para sarjana kang mumpuni.
wara anira monggo sanyatane